alon tata lenggah ira risang marata tameng tasih misudan dono raras blegagak ugag sadulita mel Sinun niki kok sinuwun Ndarawati janur Gunung Rawuh sudung kula. Iya Kakang, sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung kabar sing dak tampa kadangku para Pandhawa kalenggan iki padha munggah ing kayangan. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Nggih leres. Niku pancen leres pancen saniki ndara kula Pandhawa sami minggah ten kayangan. Margi niki sami gadah gegayuhan. Gadahi gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng ramaning nggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun. Ya Kakang, nanging gumunku sing wis-wis Pandhawa iku mesti ora nate nilar tetarosan kelawan Kresna, nanging iki kok ora. Lah. Mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak. Mboten kepengin sumendhe dhateng sinten-sinten. Nanging langkung prayogi menawi sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa. Sampun ngantos negaken para Pandhawa. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake banjur prayogane kudu kepiye iki Kakang Semar. Angler panengkang sinong mati gawe gelar darar yombak susutira famo sang mangrempak suronggongkara kita umangsa nuwun sewu sinuwun mboten kok ateges kula ajeng nundung pun saniki jangan dikomang tindak utawi sawetawis mang medal riyin saking Karang Kadempel mriki krana inggih kanthi sarana niki jangan dika saged pinanggilan bantu dhateng para Pandhawa. Oh ngono Kakang, ngeslake dawuh Kakang Semar yen ngono Kresna nyuwun pamit sawetara nilar karo marang Karang Kadempel. Nggih. Pun mang tindak mrika dene kula anak-anak kula teng mriki mawon mangke mindak namung ngribeti. Ya Kakang Semar. Tole ono wae.
Kresna. Pukulun. Kulun rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten Nila Paduka Hyang Adi Pukulun Narayana wis ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi Pukulun dene kepareng ngarca padha merpeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun merpeki marang jeneng kita ya merga kayangan iki ana Dauruska pengamu ing buta gedhe dewa-dewa ing kayangan mbuya ana sing iso ngendhake kita munggah ning kayangan padhangna lelakon iki ya Ngger oh inggih yen mekaten kula aturi suminggah ya Kresna Ya. Mbok menawa sarana iki aku iso ketemu kelawan Nyai Puntos kadang lan aku ya wis tanggap marang lelakon iki mula nek iso Pukulun Hyang Jagadgiri Nata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko piye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet. Tak nusul kadang-kadangku Nyai Puntawerkuda Arjuna kembar aja sumelang. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan. Nanging gandeng ing kayangan ana buta gedhe, aku ya tak ngembari. Tak ngembari dadi buta, Yai Punta. Yai Punta. Ayo tiba tak sampak mudar. Wah. Oh, ladalah. Aku nek wis gelem gedhe kaya ngene iki. Oh. Gedhe yo gedhe tenan. Yo. Tak nusul munggah ning kayangan karo tak walike menyura ketemu dulur-dulurku. Dalah dewa-dewa wis padha kalah kabeh. Semono uga Bathara Guru malah banjur ngoncati saka kayangan. Tak tanggunge mbok menawa guru arep golek jago sing kira-kira iso ngembari karo aku. Wah, tenan kae kok. Oh, ana buta gedhe banget kaya aku. Mbok menawa buta kae jagone dewa. Wah, rene ya.
Waduh. Wah. Lingsara sari malendreng maloyong sari do pangeran Siti Layung ya silayung semangging gunung ya la Siti ya silayung semanggi gunung wah iki kok ana buta gedene padha karo aku sapa kowe dadak takon barang pangling po karo aku genah bolos 1000 ngene kok nek ngono kowe sing dadi srayane dewa ya aku srayane dewa aku sing bakal ngendhake marang kamur-kamu. Wah, padha-padha buta gedhe banget kaya ngene iki. Imbang-imbang ayo kegulung barang. Wah, ayo kegulung golek keringet. Wah. Wah! Woi! Wah! Waduh mati aku. Wah, aku. Wah, edan. Rame banget pokoknya. Rame sing mburi pating krumpiang sing ngarep bengak-bengok buta sisih tengen salto kaping 98 buta sisih kiwa salto kaping 1912 wah kok seren iki kepiye suwe-suwe iki kesel. Monggo jane aku ning kene iki ora dadi jagone dewa. Ning aku malah arep ngewangi kowe. Ngewangi aku kepiye? Wis ayo to bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Wah, ayo kangen digulung bareng di Bathara Guru. Kakang Narada pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala 1000 nanging malah sami ngamuk sareng. Lah kasa ta saniki niki undu-unduane pun saniki ngaten. Nyuwun tulung Kakang Semar mawon. Kakang Semar. Kacau.
Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten kalayangan malah kados ngoten kawontenanipun. Lah ya iki undu-unduanmu, momonganku Pandhawa iki ora luput ning tok luputke mung merga kowe nuruti hawa nepsumu. Aduh Kakang, kula nyuwun dipun tulungi lah. Ora urung terus nangis-nangis jaluk tulung to. Kula kedah kados pundi mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra Dimuka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung kawah iso dipestheke nek Dakabong? Kula nyuwun tulung Kakang. Guru, iki underane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Ndara Werkudara lan minangkani penjangkane Ndara Werkudara, mesti kowe slamet wis saiki kowe nututi nyemplung ning kawah Candra Dimuka. Ngesuaken dawuh Kakang Semar. Wangkah Sang Haryasena sarwiyang anggendhong ingkang rai Raden Arjuna miwah Dhyana kula sadewa. Dupiwus prapta ing kawah Candra Dimuka labet saka gedhening tekad lan panjangkane sigra anyebur ing neraka Yomani parandene awet saka luhur bebudene linambaran ati suci gani ning neraka ingkang manghalat sumingkir tebih karaos asrep adem ayem. Sewu panas dadi siji, sewu lara ingkang sinandhang. Datanana nikmatmu pangat labet ing kono papane pasiksan kang datan Dewangapura nenggih duk rumuhun Alendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim. Kaya datanana siang lan dalu anane amung pasiksan lan pasambat kabrongot panasing geni Yomani sakecap Dewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa. Apaning kono wis dodong marang kalepatanipun kang nalika semana parikedan nuruti krentek ingkang garwanem. Ya Dewi Madrim pilalu lila legawa prapting lampu sinendal mayang kacemplungaken ing neraka Yomani. Bauta kocap labet sentosaning tekad nggenira angugemi dhateng jejere. Satemah Yomani saya adem dangu karo sasrep
ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya tebih saya nebih temah sirna bareng praptaning para Pandhawa papat. Karo kandhane wong akeh jlamprong jarine kene iki panasi pitung panas madyapada paran dhewe bareng tak cemplungi ora ana penandang kang sinandang anane mung nikmatmu pangat permadilan kowe kembar wah coba sawangen ana cahya sumorot bareng taos padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, kisana. Mara gage kowe ngakuwa. Kena ngapa? Kowe dedunung ana kene. Mengko to dhisik. Panjenengan kuwi sapa, Raden? Wah, aku Werkudara, ya Bratasena. Dene iki adiku Arjuna lan kembar Nakula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku. Anakku, Ger. Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen endi kakangmu Puntadewa anakku Ger kembar pinten tangsen kowe linarerake saka garbanipun ibu kowe ora tinenggani ibu kula aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus Ger kena apa ngopo Pandu bapakku lan Babu Madrim papan ana kene dosa lan luputmu kuwi apa Rama kula boten badhe wangsuling Madyapada Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama nggih Ibu kula nderek paduka wonten mriki mawon. Oh nggih, nderek paduka wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa upami dene kula sampun sinugra pinaringan margi pinanggih kalian anak-anak kula kene. Kene nggih lungguh sing kepenak ya, Ger. Syukur kunjuk paduka Duh Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kalian anak kula. Madrim aku mangayu bagya banget ya iki wae nggonku gegol. Tak jangkung saka alam baka anak anungan indita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa Werkudara.
Wah, aku aja mbok tekoni werna-werna. Sing cetha aku wis cenak, aku wis kepenak mapan ana ing kene. Madya padha winggone penandang nanging jebul malah luwih kepenak mapan ana ing Yowani Loka. Nyatane kahanan ne jebul malah adem ayem. Lan tansah cecaketan marang sing ngukir jiwa ragaku. Mula Pandhu bapakku. Wah, aku tetep nderek ana kene wae. Ya Ngger. Nanging kabeh mau kudu angon wanci wayahing mangsa kala ngerti ya Ngger. Anane pun bapa mapan ana kene ora krasa panas nanging malah krasa adem lan nikmat. Mupanget mbok menawa merga saka dayane anak-anakku kang padha gentur tapane utama lelabuhane. Ngger. Mangkono mau ingkang ngrasake ya wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak. Sena, lah si Puntadewa ana ngendi? Wah, nane aku kabeh ning kene iki ya sebab saka niate Werkudara. Merga jaman Pandhu bapakku sinendal mayang dening Bathara Yama Dipati mbiyen. Aku ngerti ento Pandhu bapakku bakal dicemplungke ana ing pasiksan. Wiwit saka kuwi aku ora tau bisa turu rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Mboten. Wah, dikira kobong dadi awu jebul ning kene malah pati glenik jagongan. Ah, pripun Adi Guru niki pripun? Ditahulun Pandhu lan kita Madrim. Pun gek ngendika, kalih disawang Werkudara Janaka kembar lho isih do meger-meger. Mboten kobong dening kawah. Nggih. Pandhu sejatine dumadining perkara iki ya sebab saka luput ulun, Nger. Kiraku anak-anakmu nyemplung ing neraka ya mani bakal dadi awu nanging jebul malah ora njalari tinemu ing pati. Mula ulun nglenggono marang kaluputan ulun, Nger. Pandhu ulun minta aksama ya, Nger. Adi Guru. Jenengan niku pun delik lho. Kok malah ngendika ning kalih Pandhu. Wah, niki urusane kalih Werkudara. Mula nek ngendika niku ya karo mirsane Werkudara. Isin. Niki an si Adi Guru mboten nyuwun ngapura kalih Werkudara, kayangan malah saya remu mboten gendang rampung lakone. Inggih Kakang Werkudara. Bratasena. Sena Bima Werkudara Werkudara Kakang Mas dipun timbali. Wah, sariawan aku kecipratan geni ora iso ngomongane. Wah, ora ana gunane aku guneman karo kaki guru, Nger.
Ulun dodo marang kaluputan ulun, sepira kaluputan ulun marang jeneng kita, ulun minta aksama. Wah, ya wis. Sing wis mbok ya wis, ora usah baleni meneh. Ya ulun trima, nanging Werkudara iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan. Ulun tulungono. Wah, ya. Aku sagu nulungi nanging ana syarate. Seranane apa Werkudara? Lan kita nyuwun apa, Ger? Bapa pandulan Ibu Madrim entasno saka Yomani. Ya Nger, ulun udaneni wong atua kita bakal ulun entaske saka panasing Yomani loko. Wah, aku wegah newing dintaske trok. Nanging aku nyuwun Bapa pandulan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga Tunda Sanga. Dipapanke ana swarga ingkang langgeng. Ya Werkudara. Lamun mangkono ulun pinangkani ngger pandulan kita Madrim munggah ana ing loka baka wis purna darma kita anggone jeneng kita ngundawa ing Kwanggawi. Mula ulun nunggahke ana ing swarga Tunda Sanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Satrio gagah gedhe dhuwur wani methuke aku. Sapa? Dadak takon. Wah, ana buta kok ambune wangi. Buta cara ngendi ambune wangi iki? Ambune wangi. Genah nek kowe iki kakangku. Untung barep kakangku. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Wah, untal Malang. Wah, untal Malang piye? Wah. Wah. Ana satriya bagus methuke karo aku.
Wah, apa kowe iki ora wedi? Aku wedi. Aku wedi Wirobuta gede banget, aku wedi. Wah, malah ngece, aku wedi. Koko Prabu. Wah. Ah. Durga, merga saka pakarti munggonmu gawe pengaruh marang ulun, temah ulun nandang wirang. Sesuk meneh aja sok mengaruhi kelawan ulun. Tobat inggih nyuwun pangapunten pukulun. Ayo, kita bali ning dandang manguring. Inggih nyuwun pangapunten pukulun, kula wangsul. Wah. Ayo, Di. Para pendho, aku Werkudara. Wah, tak tugel gulumu tongkak Tamparana. Waduh. Mati ya. Woi. Wah. Punten kula ugi nderek nekseni yen sinuwun Prabu Pandhu lan Kang Ibu Dewi Madrim sampun minggah wonten ing swarga. Pramila kanthi purnaning lampahan Pandhu swarga utawi Dewa Amral menika saged andayani lan murakapi ingkang tansah dipun suwun. Mugi Bapak kula inggih Kisina Nugraha pinaringan swarga langgeng ugi sumrambah dhateng ingkang mengku gati. Selamat ulang tahun Dalang Sena Channel yang kelima. Mugi saya rumaket anggenipun sami mangun kekadangan daya dinayan saya moncer saya kuncara saya ngrembaka langgeng lestari Dalang Sena Channel rahayu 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 dara.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.